Beh, jadi ku nyapu tempat kau dusul-dusul iki. Untung ki mandek cepet delik. Lah ning mangan opo? Enak balik liwat lho. Bel sapa? Ya mbak sing nyang sepedamu kuwi. Omong ae. Iki to. Endi to, Mat? Kae lho. Ya. Lah ketutupan lawange. Nang ndi wong yutun ki? Oh, paling nek jam yamene wong jeneng sawah. Wis engko tak balik neh. Jan pegel aku. Iki mung Yugina wis. Kang Gimin wis. Yusutini wis. Lah iki lho. Nasabah sing paling angel dhewe iki lho. Sing jenenge Mak Dempul. Wis sing ndek utang arek masak ulan take mbambulet ae. Wis. Kok kaya Mak Dempul ta kae? Wah. Cahku iku gandang tak tututi. Sak minggat neh. Ada resik. Kok anak yu mentil. Piye yu? Ana apa? Wah, iki ketepan mat, aku foto awakmu ning kene. Dadi aku gak repot-repot nang omahmu. Lah arep nek perlu apa to yu? Kok arep nyang omahku? Wo, apa ngali wae ya? Ya nek duit to, Mat. Ono apa? Iya, Deng. Aku kok sampe lali to. Lah aku ngutang sampean. Lagu lama mat kuwi. Wis ndang, ndi kene dute? Beh, sepurone yu. Lah saiki aku ora enek duit e. Bah, piye to iki, Mat? Jenenge wong kok semoyo ae. Jane genah apa gak iki? Kuwi dhek mlaku. Lah mlaku po disikil to yu. Maksudnya dhek mana kuwi lho, Mat? Mana? Lah terus bojone sapa? Wis, gak usah banyol we. Ndang ndi kene dute? Beh, tenan yu. Iki meng lho, aku rencana yo arep nagih duit ngene koncoku. Yo disemayani dino ki mang. Lah engko lek wis aku leh duit, aku tak langsung cus nyang omah sampean. Jeneng wong ngono ae iki. Ngasih dina iki engko gak asese, Mat. Tak kuncet lambemu. Iya ya yu. Duk remak contong iki. Ya wis yu. Aku tak ndang nyang omah koncoku. Tak ora oleh duit engko. Wis ki panggah ngono ta, Mat. Jan pegel aku. Wah, sawang wong lho iku. Duit nyandi neh iki. Aku semuanya mbak Yu mentil dino iki.
Lagi aku gak oleh duit. Ora iso dikuncit lambeku karo yo mendil. Lah kayak montore mantri Jaiman toh. Terus nyandi wonge. Oh bener ya. Lagi montore mantri Jaiman. Lagi kok tak ada lo barang itu gowo. Terus nyandi penusane. Oh lah guys. Lah. Nanti motorku ki meng. Bugane iki. Duh. Nanti ya. Padahal tak salah kene ki meng. Gak enek iki. Nanti ya. Kok lingat-lingu golek apa to, Bos? Walah, kowe to, Mat. Iki lho, Mat. Aku golek motorku tak salah kene kok gak enek to. Kenek piye to, Bos maksudmu? Ora enek iki yo ilang to, Mat. Ya kok iso ilang lho? Lah terus ditinggal nanti ya? Ngene lho, Mat. Aku golek nguyuh to. Terus tak tinggal nguyuh ning sore gede kae. Lah, bos aku balik kok gak enek to motorku. Awakmu nguyuh ning sarwet gedhi kae? Heh. Lah kok kendel men awakmu? Terus semane apa to, Mat? Dia gak ngerti sejarah wit gedhi kae to. Kuwi gawat kaliwat-liwat. Aja sembrono kowe nguyuh sak nggon-nggon. Kuwi lan isih nunggu. Terus ana apa hubungane karo motorku? Ya jelas Pak gak enek to. Wong omahe lho ndek uyuwi. Bae jelas nesu kuwi. Alah, aku sak percaya belas Mat karo omonganmu. Gak percaya ya wis to. Terus apa nanti? Ya ape lapor nyang kantor polisi kono to, Mat. Tenio sik to. Ya terus pikir nyapo kok repot lapor rono barang iki lho. Kuwi kontakmu malah luwih akeh. Terus aku lek gak lapor nyang rono. Terus bukan lapor nyandi. Alah bos. Terima ning goleki barang ilang lho. Aku lho ya iso. Wes aku sak percaya karo omongane dukun, Mat. Apa meneh karo setan. Lah nyapo? Masalahe, Mat. Zaman saiki lho. Akeh wong wujude menungso, tapi kelakuane koyo setan. Contohnya kae. Dana bansos dikorupsi. Apa-apa dikorupsi. Ra mikir rakyate belas. Wis ngene lho, Bos. Awakmu percaya karo aku pegak. Sampai aku iso nemokne motormu. Aku njaluk duit awakmu 200 piye? Lah aku lak gak iso, malah kowe tak kei duit 200. Oke, Mat. Deal? Deal. Ya wis, Bos. Entar nang dhisik ya. Tak terawangi gawe telapak tanganku. Lho, Bos. Rira duduhi. Apa bener iki motormu? Endi to, Mat? Iki lho, Bos. Genah ketok ngegleh nok yo. Ra ketok apa-apa no. Oh iya ya. Awakmu lek gak duwe mata batin to. Dadi sing iso ndelok lembar aku tok. Wo lak ndelok lokasi niki, Bos. Motormu ki didelik ning punden karo mbahe. Punden. Punden ndi, Mat? Ayo cepet-cepet awake dhewe iki ndang marani motormu. Wis tak dipindah mbahe ki engko. Ayo.
Aku kamar gini. Wis tak sekakan takon ya. Kowe butuh motormu temu to. Coba lah aku bacot. Aduh. Mentil. Jadi apa tuh mat? Kamu kok sebab bingkem nih? Ayo mentil liwat lho. Lah nyapa kok diaru mentil itu? Kok wedi piye to? Yu mentil karo wong ganteng kaya aku ngene iki. Matane lho jelalatan. Apa ya? Sing arek kowe ganteng. Potonganmu tikus got kok. Wes ayo. Mat. Jadi gue gitu. Aku coba blasak-blasak nih. Kene premanut petunjuk Google Map iki to, Bos. Mosok bos lu gak Google Map barang tuh, Mat. Ngomong yuk. Wes ayo, pas kakan takon ya, we. Arahe rono lho iki. Jatuh tuh, Mat. Sabar sih to, Bos. Iki lho sinyal yang munggah mudhun. Madek dhisik. Nyapa to, Bos? Aku mau sih. Aku tak sing ya. Ngomongane nggon ngising. Jadi sampean piye to? Dising ning kok ya kenek to. Iki lho nggone cedhek. Gas mau atos wi. Iki sebetulnya katok. Ya wis cepet. Oh, wis angel. Jane sing dibadhok ki apa to, Bos? Ambune iso ngalek-ngalek kaya ngene iki. Kopok ku lho kalah ambune. Lah piye to, Mat? Ini seminggu ra ngising iki. Oh, jolaya. Salahmu to, orang mesti mbok tunggoni. Lah yo. Duh, nek mendel liwat. Jadi ku nyapa to, Mat, kok dusul-dusul iki? Untung ki mandek cepet delik. Lah ning mangen opo? Nek bali liwat lho. Bae sapa? Ya bali sinyal sepedamu kuwi. Omong ae. Ngerti to? Endi to, Mat? Kae lho. Cok.